Lah kula mboten digugu kalih murid-murid. Kula ki ndek murid akeh do antik-antik Pak Seno. Antik-antik piye? Lah pendak kula teko malah do lunga. Ora maksude kowe iki guru apa nang kene? Kula guru sejarah, Pak. Oh, Kalih sejarah. double PPKN. PPKN ki apa? PPKN itu pendidikan kewarganegaraan negara Indonesia, Pak. Oh, heeh. Iki kok kaya malah kaya kae lho, Susan. Pak Seno. Ngapa? Derek Gladiwano Pak Seno. Heeh. Ugi wau wonten titipan dari Bapak Ibu guru karyawan karyawati SD Kanisius Sengkan mengucapkan banyak napa lho Mas? Pak kecantol Pak. Mengucapkan banyak terima kasih untuk keluarga-warga Laras. Nggih. Kagem Pak Seno. Ya. Ewadine sampun 5 bulan punjul titik. Kalau riyen rak nganu to Pak le pesen tanggal. Pak Seno kedah meluangkan waktu sekali untuk SD Kanisius Sengkan. Nggih gandeng spesial ulang tahun yang ke 50 nggih Pak nggih ngaturaken agung ing panuwun dunia Bapak Seno sampun paring napa jengane kalau dengan wedal kagem keluarga besar SD Kanisius Sengkan tepuk tangan. Apik lho iki. Lah nggih Pak kan guru PPKN karena sejarah Pak. Oh, kowe aja sok gelem dadi guru sejarah. Lah pripun mergane Guru Pak? sejarah esuk sak rambuté rontok nggon mburi. Oh, Tenan rontoke Brandon. mburi sik, mergane Lah, mikir mergane- masa lalu terus. oh nek sejarah mburi rontok Pak. Heeh. Oh, njur apike kula dadi guru napa Pak Seno? Pokoke aja guru sejarah, engko rambuke rontok mburi. Nek rambuke rontok dhuwur ki guru agama. Lah mergane pripun? Hubungannya dengan yang di atas. Lah mikir agama rontok dhuwur, mikir sejarah rontok mburi. Ya kon mikir napa Pak? Kowe duwe penyakit wae men rontok kabeh. Malah kon duwe penyakit ora. Bu Sri, tenan to dadi wadal to Bu Sri. Padahal riki lho Pak Seno, Piye? guru budaya niku enten kalih. Sapa? Kalih Pak Eko nggih sik rada ndablek nika. Nek duka lako kula malah sik dibantenke teng riki. Ora apa-apa wong kowe iki mbiyen SMK ini seni pedalangan, to? Mboten. Pedalangan kowe iki mbiyen Oh. Oh nggih napa? Oh nggih. tari apa pedalangan? Mboten kula riyen saking sekretaris administrasi, Pak. Lha tenang kok ngayal, Pak Geter ya tukang maido. Riyen niku kula saking sekretaris, Bu, malah dadi geguyu. Sekretaris ngendi? Kearsipan barang godean. Oh. Sleman Barat kulon niku, Pak. Lah kowe kok ora ngakoni nek lulusan SMKI? Kula niku sanes SMKI riyen, Pak. SMKI to? Nggih rencana jeng mriko ning pas tes pedalangan kula mboten katut. Ora sida to? Dereng sida rencana jeng daftar malih taun ngenjing, Pak. Oh, kok tahun ngenjing arep. Nyuwun pangestunipun mugi ketampi nggih, Pak. Ya, ya ora apa-apa. Wis, kowe arep ngaturke apa kagem SD Kanisius Sengkan iki papan nggonmu golek dhuwit? Pak Rus ngersakaken menapa wau, Pak? Ngersakaken menapa Pak Rus wau? Rujak jeruk dijogeti apa mau? Oh, Iya. nggih. Heeh, iki apa? Oh ya, rujak jeruk dijogeti. Mbak Ganes. Oh, Bu Ganes. Oh, wis Bu to kowe iki. Dereng tasih nyonya Nona. Nona. Iki enten anak-anak kula teng riki, Pak, kan saru nek ketok tuwa. Oh, iya. Ndek anak siji wae gek wingi kok pun di. Nggih. Berarti wis duwe anak to kowe? Ayo wis mau disebut Bu, ora sok muni Alah nona-nona. gek 2 tahun kurang kok, Pak. Anake. Nggih. Oh, anak arep nona ya anake dipateni wae. Mboten Pak Isen kula guru sejarah ya mosok lakune nggih. Iya guru ya iso di. Nah, niku kewalat kali guru PPKN niku Pak Seno. Ameng guru kaya kowe kok malati. Iya. Aduh. Guru suarane cilike raja macam. Ada anak. Sing jeneng guru iki padahal kudu berwibawa. Begitu mlebu dek ngono wis pasang muka sing tegang langsung. Anak-anak ngono wis bocah iki ngampet nguyuh kabeh wisan. Keluarkan buku. Lah kowe mlebu tik-tik-tik. Anak-anak. Oh, sing mburi dhewe terus ngumbulke balon. Pak ning kula ditresnani lho karo anak-anak riki, Pak. Apa? Nggih. Senadyan kula kira dok pripun ning kula nek pas pelajaran do gila kalih kula, Pak.
Wah iya, wah yo mesti wedi karo kowe. Wah, jan Pak Seno nggih minangkani nggih, Pak. Ampun dutan. Rujak jeruk. Nggih. Lah dhuwur dalan nek guru tari kan dangu mboten nembang to Pak Seno. Ya ora apa-apa ora. Suaramu apik kok. Ter nek bar bayan palih kinyis-kinyis ngeten iki nggih benten to, Pak. Piye? Nggih. Bareng apa? Mboten. Anenten anak-anak. Ah iya kok ya mamur wae. Anak jangan ditiru ya Bu Guru kilap. Rajang. Toh. Rajang-rajang iris. Iris. Nah, ya suarane ya apik kok ya. Nyambi nyinden apa piye? Mangke Bu Sri pripun nek kula tinggal? Ora apa-apa. Kula iki ngaten lho Pak Seno, kula iki gadah incon setunggal Pak Ekomon nggih. Nek rika ndablek kok kula njur ajeng tiru-tiru kan nggih mboten apik to, Pak. Oh ya wis. Lah nika iki nek kula mboten mangkat tiru mboten mangkat e. Bu Vero barang niku napa? Bu Vero. Iya, sing ngendi? Mbuh. Cantik lho, Pak. Kawulare racik Ya nek pas dinane ora ana pelajaran sejarah utawa PPN, nah kae begini. PPKN Pak Seno. Pembayaran pajak. Pajak. PPKN, nah kuwi bengi engko melu rapopo melu wayangan aku rapopo. Siap. Nah. Lah kula cemrintil kok, Pak. Ayo, lu tambahan golek-golek dit. Ayo. Ning nek pas esuk ana pelajaran sejarah ya ora usah melu, engko ndak kowe micek nang kelas. Pak Seno. Ngapa? Lah nek kula to nganu, Pak, ketoke nggih saged to, Pak. Iso piye? Nggih saged turu. Saged turu piye to maksudnya? Turu teng kelas, Pak. Lah iya, mula nek pas esuke ana pelajaran kok nek misale ditakjak, ayo Nes melu wayangan. Oh, sesuk-esuk kula mulang ya, Pak. Ya wis, lah sidone nek sesuk-esuk kula free, ndak ada sejarah. Ah, mangka. Waduh, Pak Seno. Lah mongko niku dina Senin tekan Setu nggih, Pak. Ana sejarah kabeh. Enten. Sing disejarahke iki sik to. Pak Seno. Riki niku murite itu terbanyak sak DIY lho Pak. Wah, jangan salah lho Pak. Ki nek SD kan iso sengkan. SD kan iso sengkan. Lah ning nek sejarah saka Senen tekan Setu kuwi sejarahe sapa? Kuwi kok sejarahe wong tuamu barang tok mulangke. Nggih mboten to, Pak. Ayo wong cukup njaluk ro Bu kepala sekolah, Bu kula sejarah anu Senin sampai Kamis saja kan wayangan ki oke-oke Jumastu ngono ta. Oh, Ibu midhangetaken mboten Pak Seno ngendika. Dadi nek sejarah niku seminggu pisan mawon. Nggih kula ganti guru liyane mawon. Wong sejarah Gajah Mada. Sejarah Gajah Mada iki dirembuk rong dina wis rampung kok seminggu. Terus Gajah Mada adus barang ya dirembuk. Pak Seno. Piye? Tan kendatan saja cawes. Cengkok iki cengkok kaya cengkok ana ya apa cengkok suluk. Iya. Nah wis cepet ngono lho, ora pokean cengkok ning malah blero. Ha iya. Oke lho sing cinden. Malah ambyar, Pak. Iya. Terus kita tiya jampi. tur aku seneng karo sinden sing duwe karakter ngene iki seneng no. Iya. Rujak iki necer jero. Murid-muridmu kok le. Lah nek jeruk napa jerem? Tok wis, Mas Ibu napa nggih? Peleng jenengan kleru lek midhangetaken Pak Seno.
iki najar jeruk ngono wae kok. Oh. Ngono ya. Panek jenengan ambegan lho, Pak. Oh iya. Neng layah lambah. Enak. Gula Jawa lombok. Lombok apa? Rawit. Lombok rawit. Ora suwe. Nora suwe.